Ini, Den. Den. Sini, mriki. Sini yuk. Golek-golek. Apa? Ejol. Aja dadi gaman. Apa wae iki ora tanggapan kok golek ijol. Bu. Amplope mau gak dikeke Mas Widi. Isen. Amplop. Urung nyumbang ta kowe? Urung aku. Urung. Lah ya piye? Iki apa ngamplopi sak yuta perjalananku entek karo tengah yuta. Waduh, Dadi kowe engko nombok aku 500. isen aku. Lah, nek ngene iki pengerbisane sih. Ya ora apa-apa wong ya aduh tenan kok ya. Waduh. kowe. Aduh Iya. tenan. Yes. Ah. Arek ngomong apa kuwi kok cek iki? Nggih, derek mangahi bahagia Mas Widi. Yes. Matur suwun. Yes, mugi-mugi anggenipun bebrayan menika saged langgeng dugi puputing yuswa. Ya aja mugi-mugi, harus. Harus. Aja kaya dalange gonta-ganti ya. Rewet. Contone sapa? Contone. Ayo akeh contone. Mbok mau aku menengo mah aman aku. Meneng mah kajen. Kira-kira nek awakmu ki iso dadi contoh apa ora? Aku yo Iya, kok ragu-ragu. yo kan Kira-kira nek awakmu ki iso dadi contoh apa ora? lagi pindho. Pipis. Selak pipis. Pipis. Kene nang kupinge bapak. Pipis. Go pempes kok. Selak Dodok. pipis. Aman. Selak pipis. Wis diampet. Ya. Diaturke tembange. Napa niki? Abah mau penyengune mau apa? Terkadang tresno anten dadi ati. Oh, iya. Hati-hati ya. Apa ki? Dadi ati. Hati-hati. Oh dadi ati ya nggih. Bawane ya sing pelok barang. Oh iya, ngono dalang kundang laris ya padake. Mula tak kon nyunggingke ora dadi-dadi tinggal Ah, mayang. sampean jaludut yo angel kok. Apa sing disambati wong pukil kok dadi kok dadi Mumpung cilik kok. ketemu kok disahke wae sisan mau piye? Rasahe sing ninggal putihan siji ben. Aja kes kok Pak ngesleng ya kae kok babe sleng ya. Apa-apa. Ya dimulai dari siapa? Sing lanang sik wi. Engko nek sing apa? Apa? Boleh sih. Ngomong apa? Si lanang sikik. Ngono su. Oh, nesu. Ya, Nempang sik. ya, Le. Iki nggo pempes kok. Santai wae. Ya. Kono. Karo Tante Tatin kuwi kok pipis nang Tante Tatin Ah, ya mau pipis karo aku. Mau pipis? Pipis apa? Enggak. Kok pipis ora bocah isih bocah lho, Tik. Ora diajari elek. Anggap isih pipis apa lho, pipis ya kuwi kok. Arep pipis apa? Kira jek tuwa nek isih cilik aja iki. Yo kowe iki rasa keloro-loro wong yo banyu iki miline medun kok. Lah iya nek ra yo isih cilik ya isih suci ya Le ya. Oh pipis banyu. Pipis banyu. Sri. Stintingane enem. Nah. Kekaraning wong akrami juga teneh esip tutu bondo turupa manut Iya. Iya. amun Iya. ati pawi tane ya Bu Luput pisan. Kena pisan. aku suwe-suwe isin Apa? Lho lagi rakyat ajar-ajaranmu rakyat ngene iki to. ane yo panggo papan ngono lho Ora apa-apa. Mau ning toko barang mbok jak joget ya gelem kok. nangis nang toko glosot tak jarke wae ben Yen gampang. Iya. Good. Luwe Iya. gampang. Iki apik lho, pemane ngamenno wis full. Prek. Maksudnya wis ana
Sesuk kenakan wae lho dicanang Bang Jo wae. Wah, gah aku. Apik, iki sing nembang, iki sing nabuhi, iki sing joget. Ayo, iki sing nembang iki nggo cek-cek yo iki sing nembang sing joget. Apik tenan. Ngono. Apik tenan. Bunga kok do elek. Bungane ora apik aku. Paket komplit lho. Jenenge ngamen ki malah akeh duwite lho, Mas. Lah iya. 5.000 ping nek Bang Jo kae mandeke ping 100 umpamane sedina 5.000 ping 100 wis pira lho. Oh nek digaruk satpol PP. Satpol. Ah satpol PP. Wong tuwa, Ya. wong tuwa. Yen angel, Apa? yen angel. Yen angel angel ka langkung. Kaya bapakne ra isin. Nyenengke kan ya. Ah iya. Andani kok. Saiki nyenengke sesuk jajal nek gedhe. Ora tetep nyenengke. Iki sik Malah mumet. sik cantik ndidik sik cantik. Sek cantik mana? Pundi sek cantik? Butatin cantik ora? Wis bingung. Ora. Ora. Awas wae sesuk ora tak songoni. Arep nendi ya yo? Yo gak bacutke. Tan kena tinumbas harta Nah, Dibacutke nek aku ora iso nembang soalé. ya wis joget karo Denta ya. Kowe jane piye yo penak to? Yo tok pae ketotin kowe ora. Ya ora apa-apa iki cok maiko aku. Ben Gentenan tak paiko genting. Balas dendam. joget kene ya. Ya wong loro joget wis padha kumpluke ya padha. Nyawet. Ning kaceke sing iki gemeske nek sing gedhe iki mangkelke iki. Nyanyelke. Iki sih cilik nggonku wis gedhe. Ya apa nih? Sing iki imut-imut, sing gedhe amit-amit. Ya, Ayo maka. Mbak Yu. Viral ini viral. Joget ya karo nyawang Petruk joget ya. Jenenge anak iso mikul dhuwur menjem juru wong tuwa. Iya, sesuk bapakmu pendemen 7 meter ya Le ya. Ya sampean ki diano ya wis suarane ora pati apik. Ngene 100 ne. Lah sudi nek nyangoni kowe anakmu. Ha nyangoni anakku mesake. Nyuwun ya Le ya. Iya. Simbah. Heeh, engko joget meneh engko tak sang. Saiki. Oh iya iya. Kono, nyuwun simbah kono. Ajar-ajarane Pak Ne ngono. Sip. Golek kepule
Kuwi mbiyen elek-elek ya mbahmu. Ya. Makasih, Mbah. Ya. Kok ngono mbak-mbak dulu mlocot kuwi ora. Nih dienggo bapak engko ndak ilang. Kok rego tuku rokok kuwi kok. Sip jenenge mikuleke wong tuwa. Bener Investasi bodong nek iki ngono. Sesuk didudah nek nggo sangu sekolah SMA. Entek. Aduh, Iki sik. Iki jenenge kerja sama yang baik. Betul. Bener. Dekno dijak nang bakjo kok cicik-cicik nesu. Kan beda, Mas. Ya. Wong poso dadak tak cat silver. Apa kuwi? Ayo nek nang Bang Jora dicat silver. Ha diprodo wae. Manusia silver to. Yo, kayak juga nih. Ya. Semangat. Semangat mbok menawa oleh meneh. Nyenengke ya anak kuwi. Dit 100 ya. Jangan tobat nek bapak niki jangan Wis. tobat. Wis. Nukoke kado isih mayang isih nyangoni anake kesuwan. Nah, iya. Ora apa-apa, dedel duel. Biasane oleh 10 yuta iki bengi iki mbuh iki. Min. Ya, Nduk. Wis wuk. Sok dalan gone simbah ya. Nggih, Mbah. Engko tak warai sabetan sing apik. Heeh, pakmu elek sabetane ora apik pakmu. Tak warai aku. Nggih, Mbah. Ngene suwuk ya linggo e. Ayo cah seni e. Alah ya Kowe lah cah, kowe cah gathekan e cah. Wah, lah turu kepati bapakne nyetel serampat terus tangi ya. Langsung Ngerti joget. ora nek nggugah bapakne? Piye? Nggo sikil. Heeh. Tangi. Heeh, tangi, Ya, Pak. kuwi nggon sirah. Ya wis ra apa-apa dadane Pak Seno ya jan Netesi. nemahi nang aku kok. Netesi. Nemahi. Apa-apa 100 kok ya. 100 ra apa-apa. Wong aku dibleseke waton oleh duit ra apa-apa kok ya Le ya. Pedomane kok kaya Prastiwi. Mau kemana? Jalan meneh. Jalo meneh. Wah, simbah ki Aduh. Sesuk wae le ora. Aja manut bapakmu. Ini pemborosan kok. Ya terima kasih buat Mbak Ayu Mas Kisman. Ya, makasih. Sampun nyengkuyung daupipun Heeh. Mas Gareng kalian Mbak Rini. Amplope ndi? Bu, Amplope. amplope ku ora saru to. Ora